Ayo. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah ya Karim. Tak kandani lho, tak kandani. Ada lu enggak bisa. Ya Sani, sapu orang. Gadung, gadung. Nada. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Anjir jeneng kono. Air. Iki lho, ana air iki. Iki buke air. Anjir jeneng kono. Air. Iki lho, ana air iki. Iki buke air.